Ting anake men. Mah engko aja suwi-suwi kok. Blokir selamanya yo. Kok suwi-suwi ae ya. Aja mbok protes engko tanganku darani kiting. Iya, HP niku gak enak stabilizer guys, makanya. Lho, kita saiki rupane koyo pepaya. Kuwi. Heeh. Duh, tetek Pak. Ya Allah. Masa aku mau rupane itu koyo kuwi tutupe. Dadi koyo pepaya. Bener. Alon-alon. Ayahe, guys. Wayahe tanggal 10. Pencairan. Duwe wis tak kekno. 100 ya. Wayahe pencairan duniawi. Oh iya. Mek utangan cah sing akeh. Ape arisan, guys. Muga-muga dongakno arisane oleh. Nabung. Sampeyan kena dienggo celengan nek bodoh. Bodohe akeh. Ini wayahe arisan tanggal 10 lali pengen deni aku mang. Wis. Laline. Terus aku mah atuh siling. Apa ndek kon nek ngatini sih. Nek lali. Apa den iki? Dek iki enek-enek ae, aku gak iso. Anggo ngono kuwi. Biasane nek imbangi ngene. Jelas. Dipentok. Tapi ki ra iso nggih alis sing apik ngene iki. Aku iki saiki wis wegah ngewek. Oh, cara pemirsa jare men ireng yo kok kono iki urung ilang ta rek. Ndang ilang iki. Ilang masuk apa iki sih? Wis kadonan. Nek wis ilang ya apa pe sing apik nih. Aja ning kono nek, Den. Golek sing apik ngono. Sing apik. Nah, yo nek wis iki mbak yo apa? Aku yo ngene kok, nganggo ngene kok. Halo? Iya. Telepon halo. Ya. Lah wong iki nyeluk sakari yo rene-rene bapak iki wis koyo ngono ya, Mbak. Oh, alah ngerti geblak nek ngapenan. Ya, oke. Yo lagi saiki. Ya. Pira nabungem? Mbak Sri, Pak. Ya. Oke. Ya. Coba. Bukune ning ndi? Wis ndel. Mbak Sri, Pak. Iya. Pakai nomor Irna di isu. Coba. Oke. Hati. Ini enak sak kandhani kok nek. Ora kok kandhani aku dhewe iki yo. Roh dhewe guys aku ki sibuk ki koyo ngumpuli bupati. Den. Wah. Ngkuli jenderal. Ya, Den. Ki apa, Den? Ayo mbayani Den mbok laundrykno. Apa mbok paketno ning ndi iki? Engko harta karone Deni ya syuting mbok maling ning kene. Lawange kok ya sempal iki. Ya Allah. Garapane. Lambi sampai ra sedeng mlebu lemari guys iki. Ana Erna. Saya. Ya Allah, suwi-suwi ya. Anu. Kadroan, Mak, kowe hadir. Mak, dongakno oleh arisan. Ya, muga-muga ya muga arisan. Muga dijabah kok padha oleh. Amin. Ya. Oleh berapa juta toh? 2.700.000. Wah, ya Allah. Sejuk. 2 juta. Yo. Kasih 10.000. Nek oleh ya sejuk tenan ya. Muga nek padha oleh. Wis. Iki celengan iki. Celengan. Kae nek kadroh ning ndi le? Lah iki temu nganten. Oh, temu nganten, guys. Temu nganten kae. Apane deng-deng. Sambat neh, nek wis ning omah, kalau ning jaba ae uripe. Iya, aku lek kayak nang ini. Copetku ki yo mbah ning ndi wis untunge aku nggo kunciran ae. Aluk gak usah leren timbang leren sambat.
Dia paling sambat bar maghrib wis lali ngantuk, kebarong ngantuk. Nek larang nyah mene. Jelas ngeluh tenan iki. Kita mau nabung dan arisan dulu muga-muga. Engko nek jenenge Mbak Isma metu bondo. Kecakno, jelas mawut dicekel tangan. Anda tukok nopo kono? Nyagoke. Lho udan iki. Suwuk nang ndi, Mak? Pesakno ae. Suwuke dukune wis kene. Dongakno kowe lho. Susem kono. Nyala enggak kaki. Enggak percaya mitos gondongan kok susem kono. Dia nggone dokter. Ya, Mbah. Mbah, ayo arisan aku. Arisan. Ayo, darono. Udan iki lho, guys. Terus betul-betul kayak makan ya, Pak. Saya boleh kan bisa. Enggak. Roh. Mau pilih sapa aja? Aku beli Erna bentar nanti kayak Lah kok jujul nih kene kene. Wis digelari. Iki udan tapi panas, guys. dan tapi panas. Bantere ya Allah ya Allah. Bantere ya Allah ya Allah. Diceloki nyanyi. Hah? Dene separuh ora jebul malah jebul roh cutele. Walah iki mrimpete ganti gonta-ganti njero ning jaba ning jero poklok. Tapi iki anu awet iki, Mbak. Iya dhuwur. Iya tuku ngene iki lho jane, Den. Dhuwur iki lho ya, Mbak. 30 cm iki. Wis enggak ya? Ngono ki larang. Murah. Tukokno no. Sejane boto ijek lek tadi roti kanan apa iki? Permene apa no? Permene apa iki? Yupi. Ya, permene yupi. Ini ora TikTok. Njok le. Oh. Rangkangan nang bawa. Sik ya tak pateni sik ya. Yes. Kalau misalnya nyetir yang tak kopior. Orang dia awang-awangan. Kon sung-sung. Enggak meduna gak malah mati. Pokoknya begini. Mau dhisik aku tak tepasan iki lho. Aku tak pasang. Grandek deh. Kalau kamu dhisik mumpung urung enak wong. Iya, kok nek selak anu. Awas, sayang. Nek ketok. Aku gendong ini ke ban teman. Ban. Kayak gendong anu tuyul. Oh, enggak, tidak bisa ini. Ada yang dari bikin deh. Ayo, lo garap cemite kok. Garap cemite dia saya kira kena diterus. Masa gak iso? Kabar pisan. Ayo teko kabeh. Anu. Tapi kok bayar? Bayar kan kono. Oh, saya kalau cenut aku nek trans. Masa iya? Apa iku listrik kok? Saiki tanggal 10 bulan apa? 150 tambah 1. Ini nek tanggal 10 kene iki kalem-kalem sing nabung. Tanggal 20 iki lho. Menek dhuwit iki nabung kok 500 ya. 250. Tangan apa sih? Stik. Tapi itu termasuk yo jek mondek akeh kok. Siapa jenenge? Mantap ini. Siapa sing tukang jetetan ku? Ngatini. Lho, ku jenenge sapa lho? Men tak dhewe ra temokno ya. Kerman le. Jenenge sapa kok ngono? Kene gak bayar le. Deni akalane Deni. Jenenge ngatini ya jenenge. Kerman iki sapa? Bojone kete. Kerman ngono. Kok nek muni kete kok yo saru. Lah iki diamput kok ora jeneng ngatini ae lho ayo. Karo iki turut iki nek ping 3 apa? Ambek koampleng iki. Ora. Ndek mataku speto aku ngono. Terus aku curiga iki. Jenenge iki ketoke Kirman nek puji ati Gandhi iki kan
Wis bayar kan iki. Iya, gak mungkin. Iki nek iki Firman sing jeneng aneh ya aku ngono. Masuk ya Firman. Lah yo kuwi tenan. Kan salah. Dino aku ngono. Nek kita delok iki ora kabeh iki aku. Cuma masuk iki Firman tapi yo ora kok ngono. Terus gimana tak kaget? Terus wis besok. Oh yo wes, soalnya iki kan lali ya kayak. Malah rene dumpiang-dumpiang wis acara kae lho. Terus Saiki nabunge nek sing sithik kok 50-50 pol sithik ya. Bayani. Demben kok selawe 20. Langit nabungnya akeh, nampone akeh. Nah, Nabungnya sithik yo nampone yo. Assalamualaikum. repot. boboten piro nah? Cuma apike gilik lera babon ngono. Heeh. Akeh siji njajan nang anak loro. Yo ora mesti. Tergantung pawaan lah koyo duit temen ki yo jote yo langsing ae. Anake loro ya. Paling jembling wetenge sithik ngono ora sampai monyor-monyor ngono. Seket. Wis yo kono ya. Mbah Kemi. Mbah Kemi nabunge bayani. Nggel geden. Nah, ya duwe apa-apa tak kelompokno, guys. Sampeyan yo sanu. Bodoh. Duwe, guys. Oke. Ya, tenan gak duwe lebih. Soalnya nek bodoh butuhane akeh ya, Butuhane Mbak. akeh, yo. Kita banyak pengeluaran. Oke, Anak sini siapa sini. kiwe? Wayai. Iya Allah, bagus sih. Plek anu wayai yo. Apane ganteng. Ganteng. Aku bilang Ya. San lagi san. Mama ayo. Aku balik mulai. Bahkan piye ki bukune? Sesuai tanggal lho yo. Wes duwe kene lho guys. Katut lho. Duwe wis dadi tulisan. Katut. Ganti Piro ini. piye? 26. Kan salam 26. Iya, Mbah. Wis. Kena sawah. Ya. Berdatangan wis jame. Jam yang ditunggu-tunggu. Yo ki ketok lekasan ki ketoke. kowe lho yo dasran. Do meteng. Meteng berjamaah ta. Berjamaah yo. Kae, Kowe peran-peran dino gak mlebu ning ndi, Bu? Lancar. di ngiring-ngiring Eh. nganten. Sing bar dingi kafka loro. Walah. Kirene ning ndi? Nggih bose kono lho nang ketringan. Ning ndi? Ada kok enak. Ketringan. Andeni yo. Teko sekali teko siunge metu. Wes kok. Andeni. yo banget desa nanti. Lanang meh. Oke, naik lanang yo sing kuwi lanang. Lho, ora tak gondol. Bos lampu yang ditunggu-tunggu. Gak nabung, gak apa-apa. Menawa engko metu, mah metu. Tak pek. Butuh kan ya. Walah iya ya. Pening diri kasih BBL. Jaman. Sesuk peng lancar deh. Iku nek Ora melok. gak melok. Mbok kelas 6 kene sing melok. Oh, ana. Mau murid-murid itu. Dadi kucuk. No, aku anu kira 200 no. Tak transfer kamu. Sebentar. Iya. Mel, centang Mel. Ya yo. Sakit teko kok sok. Jahat. Sapa sing ya? Ora yo, urung bayar diunteni. Lah ya, ditelepon kowe di WA, ditelepone ngono. Urung nyantol. Aku lo bayar wifi sih, Mas. Kan tak arisan ya seger ya. Iya, tapi kok ngene iki kan arisan seger. Mau jalan-jalan. Mestine. Yo. Ndi? Amel. Andeni. Customer service. Pacar-pacare iki, guys. Pipi. Yes, apa kok? Luar biasa. Lah yo.
Loro bos. 1 2. Wis. Jaluk sapa? Jaluk kowe. Kowe. Aku ora bayar. Aku cek. Lagi dicetak be mang duwike ketara. Duwike duwike anyar-anyar. Aku lagi loro nek sing loro. Lah lah 100 ya. Iya. Tak kira 200. Yo. Yang atas sing 100 nabung Mbak Mur. Gak kerungu. Tak balikno lho bisa. Ada lagi nyetak kok karo Hernandi mesin cetakan. Mesin cetak duwike. Iya, kowe kok gak entuk aku lho malah. Ini HP kok. Ayo dikucuk. Kompior yo, kadang kena sing lucu. Ya gak apa-apa. Aja kecil kok. Ya wis. Kampane. Wis ping. Enak yo ora bloloken aku. Angel metene mau ngene gak belum. Oh iya. Kok loro le? Aku ape metu lho. Ndi iki? Aduh kok telu, Mbak? Lah, kena kowe Antara ndi iki? Loro. Siji ya. Ayo, ada telu mutuhan kabeh lho. Balapan. Ada. Ya. Sung. Piye iki? Sing mulai ora ditunggu metu, guys. Iki salah. Oh, iya. Jur. Tunggone padha rangan kabeh. Ora mandi. Cinta iki. Mari Berarti lho. iki ora ndonga malah entuk. Sing donga ora Nomor 2 jarene. Apa lagi tangi?